Nek Gareng gelem sowan berarti wigatine Gareng ning omahe bojomu kuwi pancen positif. Bojoku andang positif ora. Ora tenang. Tegese sediane Gareng ning ngene bojomu ki pancen apik ora duwe tumindak sing elek. Ngono ya? Heeh. Nek Gareng kok tak jak sowan negara Ngamarta kuwi ora gelem alasane werna-werna genah. Kuwi mesti ana kencan karo bojomu. Begitu juga bagus. Ha, saiki ngene wae. Anu jenenge awak dhewe mlumpuk gara-gara kowe ya ketok men ora ana apa-apa karo Gareng, rasa dirasa mangkel, rasa dirasa drengki, rasa dirasa anu lara ati. Pokoke biasa karo Gareng. Men ketok nek kowe iki ora ngerti nek Gareng tekan omahe bojomu. Ngono ya? Heeh. Lek gara-gara aneng biasane ngrara mbok. Ha iya. Wis deki hotel. Ha pindah. Kiwane. Ah pokoke iso nggo tetembangan ya, Tru. Heeh. Yo anu jenenge iki ndono sik, gara-gara sik engko Gareng tekan kono ora. Wong kuwi kewajiban. Nek ora teko genah Gareng mesti ana apa-apa. Nek teko kowe sifatmu biasa. Ora usah mangkel, ora usah lara ati, ora usah piye-piye. Nek kok Gareng rampung gara-gara tak jak sowan ning Bendara Pandhawa, alasan kowe karo aku wajib ndingke. Oke. Engko nek tenan marang awak gebuke cengele, ora usah digebuk sik. Ditakoni sik. Aku panas iki Sandra iki. Sesuk sing narik geber diganti. Kesuwen. Aku mek ketibanan nempreng. Edanane wah wis ayo angon wedhus ki rasane ning ati seneng disawang mangan suket. Wah wis sesuk kae nek gedhe monggo tak dol payu larang meneh. Kae lanang wedok. Wah anggere wis gelem cumbu. Wedhusku wis gelem do cumbu, wedhus wedok meteng metu cempe. Metu cempe paurungan loro tak pakani dadi papat karo mbokne. Mbokne tak dol isih loro. Metu lanang kabeh. Terus ora mana. Terus tak dol loro, entek kere meneh. Piye ya supaya iso metu lanang wedoke piye ya? Nek ora ngingu lanang wedok cilaka nek nggaduhke utawa ngawinke wedhus ki bayar ya monggo aku ora tau ndedit. Cilaka tenan kok. Kok tak anu dhewe ya. Anak kepepet aku nyawang seneng ya wis ora seneng blas. Ane gandeng bojo ya tetep tak tresnani piye wae tetep tak tresnani. Wah, jan lapangan jan ning isor wit waru karo ngisis wedhuse mangan suket jan temonjo tenan disawang. Anggere ana bakul es tak takoni, "Es, Mas?" "Nggih, nggih pun ming takon kok." Ambok menawa dikeki. Wong ki ra ya coba-coba to. Ayo ra ndedet to ya. Malah mau ana bakul cilok nesu. Aku nyunduki intil wedhus. Ciloke tak ijoli cilokku gelem ora, Mas. Panganen wong edian. Wah, ayo mule wedhuse dikandangke tekan ngomah. Terus apa jenenge? Bojoku gaweke kopi. Wah, wis seger engko. Tak apa jenenge tak telatenane ben urip ngene iki ora masalah. Tekan omah mangan ya saanane. Lawuh jangan tok ya ora masalah. Sing penting tangga teparo ora weruh. Apa ben? Agar ngapa? Arep golek gawean ya angel, kepinteran ya terbatas. Awinge aku ndaftarke laden tukang. Campurane pinten? 6 siji. Langsung tak garap sing 6 semen sijine wedi. Karo tukange nggo ngecor ndasmu apa? Katosen iki kula mboten ngerti. Pecat. Ya wis piye? Wong jeneng wong nyambut gawe iki angel. Aku arep nganu apa jenenge ajar stand up aku. Omong dhewe wis ben rampung. Kula daftarke meneh. Apa jenenge tukang resik-resik sekolahan. Wis. Lagi disapu muridé aja teko mongko cah SD. Teng bececer kae ora karo regeti meneh, mangkel aku. Wis, gregeten tak soki bae klin. Sing kepleset gurune pecat meneh.
Rumangsaku urip kok sarwa ngrekoso. Wis dadi tukang sulap ya konangan. Jan asem tenan. Wis ora kalah babar blas iku uripku kaya ketula-tula ngene iki janjane eneng apa ta. Ning aku wis tak anggap urip ki biasa wae. Mergo urip ki wis digariske karo sing kuwasa kaya wis santai wae lek kok nglakoni pokoke. Wis nyawang wedhus wis senenge ora jamak kok. Ayo, kae mangan meneh. Terus panganan wong kuwi sukete ra ana sing nandur kok pokoke santai wae. Gong. Apa? Aku ora ndedit. Ora. Rasa kuwatir. Hari ketemu aku mesti omongane aku ora ndedit. Aku isih kelingan terus. Aku nyledit kowe ning aku saiki lagi ora ndedit. Yakin wedhusku mung kari loro wis cilik-cilik. Masa arep didol? Wedhusmu gedhekno. Matur nuwun. Utangmu karo aku ora satok gagas. Wong aku ki sapa? Aku kakangmu. Nek kowe utang karo aku tembunge utang. Ning jane nek aku ngenehi karo kowe kae jane atiku ikhlas. Lahir batin. Ora nganggep utang? Ora. Tenan kuwi? Wah, calon swarga. Sing ngomong sapa? Aku. Ning kok mlesete. Wah, pancen kowe iki ngomong senengane kaya ngono kok. Wong utang ora njaluk piwales ki pahalane gedhe. Ngapa ya biasane ora tau nusul mrene iki kok. Nusul ngapa? Gong, tak omongi ya. Heeh. Ning aku njaluk. Aku ora duwe. Gusike. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja nesu. Masalahe apa sih? Iki masalahe ngembet karo kulawargamu. Iki kok kaya serius ta, Tru? Ha iya. Apa e? Ngene, ki mau bejo ning nggon aku. Bejo loro omah ae. Heeh. Sing rambuté ra tau kramas ya to? Heeh. Uwul-uwulan. Ha iya, heeh. Sarungan kalung sarung terus. Ha iya, ya sing kae, sing bejo kae. Mergo ning kampunge dhewe iki bejo ana papat. Oh, bejo wong, bejo kutut. Wis rasa omong sik aku wegah. Iki bejo sing kae sing tok arani mau pancen wis bener. Heeh. Mau jare liwat ngarep omahmu. Heeh. Terus mandhep ning ngarep omah kuwi. Heeh. Gareng ning omahmu. Lho. Kok dengaran ngapa ya gareng? Aku dhewe ora ngerti. Terus, ane ya ora apa-apa, gareng iki kakangku kok. Mbok menawa ketemu aku ning aku kebacut tangon wedhus terus ketemu bojoku. Lah iya aku ya muni ngono karo bejo ning bejo iki ngeyel. Lho, ora jeneng manas-manasi. Jare ning beda kok Mas Petro. Bojone Bagong karo bejo karo Gareng niku lingguh mepet. Ora apa-apa korsine mung siji ya, Tru. Kabeh dayoh kuwi depet-depetan. Ning iki mau bejo omong meneh. Omong meneh apa? Ngene, jarene tangane bojomu iki diremet-remet karo Gareng. Iki aku omong aja nesuk lho, aja nesuk lho, Gong. Aku mung ngomongke, perlu tok cek, tok takoni, aja grusah-grusu, aja nesuk. Tangane bojomu diremet-remet karo Gareng, karo glenak-glenik, karo do mesam-mesem ngono kuwi jarene bejo, Gong. Kok ngono ya bejo ya, Tru? Heeh. Aneng bojoku ki budhek kok tenan. Dadi nek ora cedhak-cedhakan le omong ki ora krungu. Ane nek nganti remet-remet tangane cara aku ora pas, Gong, ora pas. Wah, lah pancen nek ngono ki Gareng arep tumindak sing ora prayoga. Aku ki menging bojoku takon metu terus kok mergo aku ki wonge cemburunan. Wah, mulane bojoku ora entuk ning Dasawisma, bojoku ora entuk ning PKK mergo aku cemburu tur kowe ngerti dhewe to, bojoku ki kok sing nyedhaki. Ha iya, tangga teparo ki kok sing nyedhaki ora kok perkara bojoku ayu ki ora. Ning bojoku kae mergane ya pancen
elek ning Merakati. Kose ngelek kok Merakati iki sing Merakati nggo napa? Aku dhewe ya ora ngerti. Bojoke paling pasang anu kok apa sungsum. Apa? Pasang sungsum. Kuwi lho sing dikeke mripat susu. Wah, tenan sempal mripate pasangi usuk. Susuk. Wah, susuk kuwi. Aku ya mula aku cemburunan karo bojoku. Wis ngene, Truk. Ngene, nek pancen gareng tenan-tenan tumindak kaya ngono takonane. Nek gareng kok tumindake ora arep ngapa-ngapa aku ya ora apa-apa. Nek arep tumindak sing ora prayoga, aku ora nrimakake tenan, Truk. Aku sik. Gong, sik. Gong, sabar. Ora kuat tenan aku wisan. Omeng awake cilik kaya ngono kok glelenge ora teko. Heeh, ning sabar. Ndak engko gegeran antaraning kulawargane Bapak Semar, kabeh perkara iki diteliti. Oh, wis ora kuat ya, Tru. Wedhusmu arep tinggal apa piye? Oh iya ya. Nang ngono wedhusku tak kukutane sik, kok gareng tak paranane, rasah diparani sik. Ning aku duwe cara. Carane piye? Ngene. Kowe karo aku karo gareng iki rak duwe kewajiban goro-goro. Heeh. Goro-goro iku gareng teko ora. Terus engko bar goro-goro gareng tak jake sowan para pemudhen Pandhawa. Nek gareng gelem sowan berarti wigatine gareng ning omahe bojomu kuwi pancen positif. Bojoku andang positif ora. Ora tenang. Tegese sediane gareng ning ngene bojomu ki pancen apik ora duwe tumindak sing elek. Ngono ya? Heeh. Ning nek gareng kok tak jak sowan negara Ngamarta kuwi ora gelem alasane werna-werna genah. Kuwi mesti ana kencan karo bojomu. Begitu juga bagus. Ha, saiki ngene wae. Anu jenenge awak dhewe mlumpuk gara-gara kowe ya ketok men ora ana apa-apa karo gareng, rasa dirasa mangkel, rasa dirasa dengki, rasa dirasa anu lara ati. Pokoke biasa karo gareng. Men ketok nek kowe iki ora ngerti nek gareng tekan omahe bojomu. Ngono ya? Heeh. Lek gara-gara aneng biasane ngroro mbok. Ha iya. Wis deki hotel. Ha pindah. Kiwane. Ah pokoke iso nggo tembangan ya, Tru. Heeh. Yo anu jenenge iki ndono sik, gara-gara sik engko gareng tekan kono ora. Wong kuwi kewajiban. Nek ora teko genah gareng mesti ana apa-apa. Ning nek teko kowe sifatmu biasa. Ora usah mangkel, ora usah lara ati, ora usah piye-piye. Ning nek kok gareng rampung gara-gara tak jak sowan ning Bendara Pandhawa, alasan kowe karo aku wajib ndingke. Oke. Engko nek tenan marane awak gebuke cengele, ora usah digebuk sik. Ditakoni sik. Aku panas sih Sandra iki. Aku wis ora kuat ngampet rasane. Umup. Atiku umup. Heeh, wis ngerti. Ngerti to? Ada ngerti tresnaku ro senok iku ya ngapa? Heeh. Nek nganti diganggu wae umup Tru. Wis ngerti ning tak jaluk sabar. Yo mangkat sik. Kaya apa sing tak kandhake karo kowe anu di apa jenenge iki dikarti sampeka. Oh iya. Pokoke senyum, sumeh. Nek gareng ngejak omong diwangsuli sing apik-apik. Ora ketang atimu remuk, rempu. Ning tetep kudu tetep senyum. Heeh. Duntak-tuntung jreng. Ngopo duntak-tuntung sing? Kelingan lagu-lagu sing marai remuk atine lho. Ya ora apa-apa rasa dieling-eling. Saiki rono ya. Ayo saiki awak dhewe sowan utawa netepi kewajiban sih. Ingat pelingku ya, Gong. Engko durung rene ya, Tru. Ambuh aku ora ngerti. Sluku bathok elo. Kok telat Reng, lagi adus e. Oh. Lagi adus to Reng? Heeh. Ngapa iki doan ya saking senenge ya to Reng. Iya. Mergo bengi iki awake dhewe bali meneh. Kok nganggo dodokan, Tru? Ora penak ya, Truk, mayang ro ngentrongi dhewe iki. Aku wis kleru ping pindho le njukuk tuthuk. Wo.
arep tak jukuk kok bengok. Aduh, ngono. Aja mene. Ayo. Wah. Sluku-sluku bathok dienggo mbuka suasana ya, Tru. Heeh. Iki dipundhut saka sapa? Panjenengan ingkang winanting pakurmatan ya kuwi ingkang kagungan nasi bebek Bu Nani. Weh, nasi Nani Bu Bebek. Kuwalik. Nasi bebek Bu Nani. Heeh. Kagungane winane Bapak Seno Eko. Oh, meh padha asmane saka Klaten. Dipersembahkan untuk para penggemar nasi bebek Mbak Nani dan Ki Seno Nugroho. Tak lupa kami mengucapkan terima kasih untuk semua doa dan dukungannya sehingga sampai bisa berkembang seperti sekarang ini. Usaha kuliner kami berdiri 12 tahun yang lalu. Diawali dari pedagang kaki lima, gerobak dorong, sampai sekarang sudah mempunyai 23 cabang. Tak lupa pula kami nyuwun pangestu dan bimbingan dari Bapak Tumiyono saged migunani dan numrapi sanak kadang tonggo teparo nasi bebek Mbak Nani asli dari kota Klaten. Wah, neng Bekasi, neng Cikarang, neng Tangerang ya wis ana cabange, Truk. Heeh, malah iki mau dikirimi saka kono kanggo dahar kanca-kanca. Aku wis sumpah prasetya. Heeh. Bengi iki nek ora kedapuk aku arep tetep teko. Mergo ana kiriman nasi bebek gregeten tak dapuk ndak mengentek-entekke. Panganan ya, Tru. Ha iya. Pancen dombo. Ha iya ora apa-apa lah. Muga-muga tetep ngrembaka. Nah, mula kuwi dadi contoh, ya. Apa-apa itu berawal dari kecil. Apa-apa itu berawal dari bawah. Step by step. Wis saka setapak akhirnya sampai ke puncak kaya nasi bebek Bu Nani iki wiwit saka dodol dorongan gerobokan nganti saiki 23 cabang. Wah, kuwi dhuwit wis mengalir dhewe. Ha iya. Wis padake piye? Bebek saka ngendi-endi? Bu Nani, nek kersa mbetake bebek niku kanca kula wonten sing ternak bebek. Oh, kanca wiyaga. Wah, tak tawarke sisan mbok menawa iso masoki bebek. Nggih niku Mas Bolot namine. Oh. Niku bebeke nggih akeh. Oh iya ya, Kang. Heeh. Arep milih sing enom ya ana, arep milih sing tuwa ya ana. Heeh. Ning nek dienggo masakan nasi bebek iki biasane ya iwak sing enom mergo empuk. Tuwa di mamah ora pedhot-pedhot ya, Tru. Aw. Guyu Tru. Guyu ha ya ora apa-apa. Gareng ki ya rombongan kok. Bareng aku muni nek tuwa di mamah ora pedhot ki gareng kaya guyu ki perasaanku kaya ora penake. Lho, perasaanmu kok ora penak ki ngopo? Ora apa-apa, Bagong ming biasa to Bagong ki nek gojek ngono kuwi ta. Oh ya wis tak kira nek ana apa-apa. Ora to, Gong. Ora. Paham. Nah. Jo nganti karo maca nawala, Tru. Apa ana? Ana lumantar. Oh, ta urung ana ta? Ha iya. Oh, ana kok. Ha iya, matur sembah nuwun. Nyuwun tembang klasik Pak Dalang matur nuwun. Anang Jakarta Selatan. Wis transfer 500.000. Oh iya. Dari Dokter Pak Miskam, dari Pak Miskam SE minta lagu bebas sinden Mbak Ayu sawer 500. Wah iya. Iki mesti sing ngersake Ayu iki bangsa klasik-klasikan. Ha iya. Suarane iki panggah klasik. Ha iya. Jan Ayu iki suarane persis bojone Bagong ya, Tru. Ampuh. Tenguk ngisor wae, tenguk ngisor. Sabar. Oh, tak adus ya, Tru. Ngopo adus? Meredam api yang mengalat-alat. Dan warnane apik tenan lho. Asli ora ngerti kok. Ya iya aku wis apal. Jeneng muni pentas
Jeneng Bagong ana iki aku seneng merga ya suarane apik tur dimatki ya temonjo tenan. Ya sok ngematke to. Lho kepiye to? Apa padake ora? Ah tak matke tenan bojone Bagong iki. Ayo, anggris muni mijil ketoprak. Nano neno. Wah, wis stop. Aming sing lanang ki ora ngerti seni. Ora iso manfaatke bojone kanthi apik. Ah suarane apik sinden kok kon nyanyi dangdut. Wong mergo ben iso le mekal-mekal iki kesenian apa? Ya kesenian apik. Ning ora pas kanggo umure awake dhewe karo anu selerane Bagong iki ra. Nom-noman. Heeh. Ya sing boyo terus. Sabar, sabar. Sabar. Sing santai, sing santai. Diaturake ya, Reng. Ah, kudu. Ah. Diaturke ya, Gong. Ah iya. Mbak Ayu. Ah iya. Saka Pak Miskram jengkulmu mosok. Sapa ya iki mau? Lali. Sing aku ki sok lali nganu nomor pinku. Oh. Saka Pak Miskam. Oh, mung kurang anu kok. 500.000 501 juta nyuwun tembang klasik kagem piyai loro ki Mas Anang saka Jakarta Selatan karo Pak Miskam. Oh iya. Men cetha pasuryane jumeneng. Iya, iya apik kuwi ora apa-apa. Heeh. Swara lanang yo apik. Pak Katno. Katno blas ra iso nata wayang. Wayang mung dipindah-pindah. Gunungan wis nang kene pindah ning tengah. Diguruki Baladewa, guruki Antasena pindah kene meneh. Bingung aku. Ah iya ya sesuk nek ra. Golek sing iso nata wayang. Ya wis ora apa-apa. Untung ki mung sithik wayang. Tutuke kentongan lho. Aja. Ayo jumeneng. Heeh. Iki sinden ya request saka penyanyi Bu Nani. Oh, ngersake. Sinden papat. Heeh. Mbak Elisa, Mbak Ika, Mbak Tatin, Mbak Ayu. Plus dagelan masa kini. Pengganti almarhum Junedi. Ayo. Solidi. Solikin. Ayo. Abot lho dadi request ki. Heeh. Nek ora lucu cilaka wis. Nggih, wonten dawuh. Heeh, nembang sing kepenak, Mbak. Iya. Mijil toprak ya kena. Iya. Sing kanca-kanca gironge iso apal. Heeh. Aja sing aneh-aneh kanca-kanca gironge iki ora pecus kabeh. Mendo pandeng-pandengan. Lambene wis ditutup kok kon pandeng-pandengan. Nek lambene dibuka ki iso nirok janji sabar ngono langsung kancane sing rapal langsung aja do kesusu. Heeh. Ane lambene ditutup apa? Kene wis muni janji sabar. Sawahe jembar-jembar. Susune lemu-lemu. Duk kebanteren truk. Banteren. Ngomongi sing anu, sing ditata wong tuwa omongane kok blas ra ditata. Iki gara-gara arep penganiayaan iki. Omongane ora ketemu nalar. Ayo diwiwiti Mbak merga nek ora diwiwiti iki selakno ya gawe wis ya waduh. Sorry Reng, kesampluk. Nggih, anu sik langgam mangsal mboten? Entuk. Nggih. Apa? Anu, langgam ngujiwat. Oh ya. Duh ni Mas Mus tekaning wang. Ngujiwat. Yo. Nggih. Duh ni Mas Mus
Semangat banget. Iki ngapa iki? Iso datel ora bengak-bengak ora. Kok kapange, Gong? Pak kepruk watu ndase. Ada lega wisane. Oh, kuwi kurang ajar. Aku sone gara-gara ini wegah aku. Bagong kok terus anarkis ora. Boto wutuan dikeprukke bathuk. Ora apa-apa lho ya. Untung sirahku. Weh. Sirahe wong liya apa ora ajur mumpul. Heeh. Dinaing dangdut ora, Reng? Dinaing dangdut ora. Aku aneh-aneh dadak golek sound system barang. Lho, ora maksude iki nganggo irama dangdut apa ora? Rasa iku penak banget kok. Iki matakan iki mau. Ambo. Liringe. Oke. Aneng. Tak keplekke. Tak lalekke. Tak lalekke. Tak lalekke nanging terus. Mas kanca-kanca yo. Nanging terus penak ya, mongko gamelane ora komplit lho, Reng. Wah iya. Njaluk sik komplit to piye? Wo ya ora. Aku ki ming omong kok gamelane iki ora kok kabeh ning nyatane ya penak. Lah ya sing alusan ya ampuh kok. Oh. Sing genter ya dalang, mula ya genukane ayo. Genderane minjal-minjal. Sing gampang ya patoan padake ora. Ha, ya. Sing nylentem ya wah. Dasare bintang tamu. Slung. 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 Kok kerepaya dipathet ya? Ah luput. Oh. Iya. Sing ngiter ya trampil. Ah iya. Dasare rambute gondrong. Ah, rupane ratek apik. Ayo. Ya.